kudu carem karo wanita kanggo nambahi kekuatanku Kumbini. Oh, ngaten inggih kalesan Bapa, kula sagah Bapa. Yen wis carem Resi Pradata kudu mudra tegese semeti. Iku lakuning Tantrayana panembah Bhairawa Kumbini. Kuning nadyan ana guwa ya kudu nganggo laras Kumbini. Kuning-kuning inggih Bapa. Macan kerah mungguing piring. Ora usah ewuh pekewuh. Mboten Bapa wong go ngliwang-liwang sepen ngaten mboten badhe pekewuh kula Bapa. Roro bentrok semayar-mayar dasar kuning namu kiring. Matur sembah nuwun anggenipun paring pangalembana Bapa. Kumbini Dawuh latenono kanthi tandhesing atimu lila legawa. namung tansah ngestakaken. Yen sithik kowe ora lila, kowe bakal antuk sikune sang Siwa Mahakala Kumbini. Inggih monggo kula ladosi Bapa. Kumbini Tantrayana. Kumbini Manuta. Kados pundi Kang Mas Adipati? Diajeng Prameswari. Kemawon ngaten lho. Nganti angel anggonku bakal kumecap yeta ngawruhi kahanan ingkang sarwa nyenengake kaya mangkene. Awit putra nandhalem menika? Lah iya. Putra 6 Sulistya ing warni sedaya. Saka rumangsaku wong Bagya Mulya kuwi ora ana sing nandingi Bagya Mulya sing dirasakake dening Prabu Kandha Nagara. Ya panjenengan ingsun. Wiwit cilik ingsun iki jumejer dadi putra Narendra. Sawise Kanjeng Rama ing sinuwun swargi surut banjur aku dadi ratu ning Purwacarita. Leres Mas. Entuk garwa ayu glewo kaya golek kencana ya siadi
Nandalem menika lho. Meneh ngalembono ora nggih lingsem kula menika. Kok lingsem piye to? Wong jer kanyatane iki ya ayu tenan kok. Nika lho. Putri nyandalem wonten ngajeng panjenengan. Ora apa-apa to, Nduk. Wong Rama karo Ibu ki nadyan to wis rada lalu yuswa rada tuwa ning katresnane sithik wae ora suda. Nggih leres Kanjeng Rama. Lah ya ngono to wong ayu. Lho, putramu wae iki sih Widyaningrum ki kaya mangkene. Dos pundi? Ayunipun nika lho, wis warni kados kula napa kados panjenengan? Ya genah kaya pun kakang ngono. Sawangen to lho. Kaya sapa? Aduh. Nanging rak menika sedaya kula saking kula. Kula ingkang ngandhut to, Kang Mas. Ngandhek piye to? Ya pancen bener, kabeh putra kuwi dikandhut dening ibune 9 wulan 10 dina. Leres. Nanging lah terus sing maringi wiji kuwi sapa? Nggih panjenengan ingkang ngandhut kan kula menika. Lah iya tegese kuwi upama putramu ki ayu apa bagus apa piye kuwi mesti antarane Siadi lan Pun. Kalian ramanipun pideksa bagus lho, tanpa cacat. Lah Sinten kang mboten remen, kula nggih remen sanget dados karo Nandalem nika. Lah iya to, coba sik putramu sing mijil werda kuwi jenenge Widaningsih. Widaningsih. Kula Rama. Nah, iki lho. Gas pundi? Widaningsih. Sing pembarep. Lah ayu to. Lah nggih sedaya mboten wonten ingkang cuwa ngaten. Terus Widosari. Kula Rama. Nah, ayo to. Nggih. Meh memper antarané Widaningsih. Kuwi putra Nandalem nggih menika Widaningsih menika. Widaningsih, Widosari. Oh, Widosari. Sak mengko si Widaningrat. Kula Rama. Jebul putra kuwi ana sing rada cakrak, ana sing rada alus. Leres nika. Yen cakrak kuwi pun kakan, yen alus sapa? Kasih. Ya kula ngaten. Terus Widaning Tias. Kula Rama. Glewo tenan iki. Delok iki. Sajake biyen nalika isih bocah, kowe nyidamu kuwi sarwa rena-rena. Dadi batur lair dadi kaya ngene. Ayu. Nggih. Ayu sanget menika. Terus Widyastuti Ningrum. Nggih kula Kanjeng Rama. Lah nika ingkang pun jeblis kalian Sing memper karo pun kakang siji iki. menika nggih. Coba ngadeg nduk. Coba memper tenan apa ora? Estu menika lho. Memper. Aja bondo gelo ya pancen iki. Nah, ya pancen putraku sing kabeh tak tresnani ning sing siji iki pancen rada beda. Nalika kula ngandhut menika nggih aneh-aneh nyunipun. Apa? Menawi mboten penyantenggani kula menika mboten saged ilem. Badhe maem kemawon kedah panjenengan ingkang nyawisaken. Iya nganti aku saben-saben kon ngipasi. Lah nggih mijilipun nggih jeblis ramanipun menika lho. Ya tenan ngono. Terus saiki putramu sing wuragil, Widowati. Widowati. Nggih Rama. Widowati. Iki mongko iki sing ragil. Nggih. Nanging gedhe dhuwur. Kados panjenengan Wah, kaya aku karo Sri Rama. Oh ngaten. Bocah ayu putra-putraku, Nggih Kanjeng Rama. sira kabeh kuwi wis padha gedhe. Wis padha gedhe, urung tan urunga mesti bakal ana priya sing bakal seneng kelawan kowe. Mula kang saka kuwi ndak jaluk padha siaga tata-tata. Jalaran sedhela maneh Praja Purwacarita iki bakal antuk dayah utawa tamu sing bakal ngayunake kowe kabeh iki. Kula ingkang sowan sinuwun. Nggih Kanjeng Lah, Rama. apa to? Inggih mangesta pendika Ngono, Bro. wonten dawuh. Ana tamu. Monggo nggih. Nggih. Aja adu-adu untuk Mas. Iki diajeng Mboten saged pun raos iki. ora iso dirasani, jebul wis padha prato. Kakang Pati.
dawuh timbalan dalem sinuwun. Kadiparan pawartane anggun ingsun utusan kelawan jeneng sira niti priksa marang para panglamar sing wis padha mesanggra. Nuwun kepareng matur. Iye awit saking pangestu sampeyan dalem. Anggenipun utusan dumateng ingkang abdi pun Patih Reksa Praja ingkang supados naliti dhateng panggesanganipun para kawula ing desa ngadesa wonten ing sakjawining Kraton Purwocarita. Sedaya tansah manggih rahayu mboten wonten kawula ingkang tandang cecengilan. Syukur. Sapa maneh patihe kejaba Reksa Praja. Pun ingsun ki pitaya marang kawigikanira Kakang Patih. Nggih, matur nuwun. Kajawi saking menika. Sadangunipun kula menika anliti wonten sak tataingipun Kraton Purwocarita kula menika nyumerapi kathahipun para adipati lan para ratu sewu negara ingkang sami congkah dardah nggih awit sedaya kala kepengin ngayunaken dhateng ingkang putra pun Dewi Widawati. Malah sakmenika kula larapaken wonten ngarsa sampeyan dalem. Pramila kula semanggaaken wonten pancen bener Kakang Patih. Sanadyan to aku urung sapejagong lawan Kakang Patih Reksa Praja, ananging ana prajurit telik sandi kang wis matur kelawan ingsun yen to pancen ana para adipati sing padha ngayunake marang ingsun. Ya, semene sawetara. nggih ngestaken dawuh. Nuwun sewu, Kisanak. Nggih. Paduka kuwi sapa? Nalendra utawa adipati saka ngendi? Saderengipun matur kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti dhateng paduka calon mara sepuh. Yo, tak tampa gawe bombong ing penggalihku. Rama calon mara sepuh kepareng kula nepangaken calon putra mantu kula menika pun Gurda Nagara, adipati saking Selapura. Adipati Gurda Nagara saka ing Selapura. Inggih, sampun kuwatos. Menawi pikantuk mantu kula menika adipati ingkang sugih bandha-bandha. Menawi perlu saking Selapura dipun pasang talang. Kanggo apa? Dumugi wonten Purwocarita mriki perlunipun kula saged ngrojokaken Mas Picis Raja Burana dumateng papan mriki. Piye. Nanging dudu kuwi sing ingsun keparepake jalaran Praja Purwocarita kuwi wis sugih dhewe. Nggih. Nanging sing baku mengko putraku tresna kelawan kowe apa ora? Lho kula Widawati ingkang sesilih Widawati kemawon. Ya semene sawetara. Nggih, ngestaken dawuh. Sabanjure Nggih, kuntepangaken kula saking Kadipaten Salokapura pun Adipati Bratamanggala. Bratamanggala Salokapura. Saking Salokapura. Uga arep nglamar putraku. Nggih badhe ngebun-ebun ajejawah sonten menawi kaparengaken dumateng kang putra pun Widawati. Widawati. Nggih. Sabanjure? Nggih. Kepareng kula matur sinuwun. Ya. Kula adipati saking Kertanyana. Wis Kertanyana. Nggih, nanging mboten medhot janji, mung nagih janji. Kula adipati Hendra Kusuma. Hendra Kusuma saka Kertanyana. Nggih. Ngaturaken sembah pangabekti calon besan. Calon besan. Nggih. Sang kados pundi menika? Calon. Ki arep nglamar kok. Nggih, kula nglamar kagem anak kula ngaten. Dudu kanggo kowe dhewe. Mboten. Lho, sik to. Sanes. Sik. Yen sun waspadake sira kuwi Prabu sapa mo? Hendra Kusuma. Hendra Kusuma. Ya isih muda tumaruna kok. Nglamar kanggo putramu kanggo lara-larik piye? Wah, iki dadi rada buka wadi. Nggih, mboten napa-napa. Ngaten sinuwun. Wah, iki dadi ruwet ngenten iki. Lho. Estunipun Ora kula sah isin, wis matur apane. wis to menenga. Ya. Bojo kula niku rak randha.
Wah. Terus Dan Parondo. putra kula niku gawan saking bojo kula ngaten. Oh, ngono. Nggih. Oh. Nggih. Ya, ya. Banjur sing diayunke dening putramu utawa kowe ngertimu sing bakal Ha nggih Widowati. Widowati. Nggih. Sik. Sawangen. Putraku semene akeh lho, ora mung Widowati lho. Lho kok kaget ki ana apa? Mboten, lah kula kinten putra panjenengan niku namung Widowati. Lah kok iki malah Widodari nglumpuk wonten ing pendhapi. Lho, lho, lho. Mula kala mangsa kuwi ya kudu maca pawarta ngono lho. Ah nggih. Prabu Kandhanagara kuwi putrane cacah pira? Ora mung Widowati. Oh ngaten. Dados panginten kula menika sareng mangertosi Widowati menika wonten 6 nggih. Lho, Kok 6? Widowati ki ya siji kok. Widowati ki salah sawiji antara 6 putraku iki. Panginten kula kembar 6. Manahe kepareng badhe kula Candra ingkang Ya, asma sing mbok arani Widowati sing ndi coba? Hendra Kusuma. Ndi? ah Yen bener tak opahi. ingkang ngagem busana abrit niku sanes niku nek kula kinten sanes Widowati jalaran Widowati niku mboten denggu ngaten. Kanjeng Rama menika lho kados Wis pundi ora apa-apa nggih. Trimanen wae. Tinimbang kowe dipilih dening putrane kae luwih becik ora usah. Kendel Nggih Kanjeng Rama nggih. Wis. Nek saking juru sungging saking kraton kula menika Widowati ingkang ules biru menika. Jebes ingkang ules biru. Ah udu biru. Kabeh kok padha nggugu karepe dhewe padha ngawur iki kepiye to? Yen nganggo busana mekak ireng. Ning kok Widowati kok ngalamunan nggih. Mboten sanes niku. Sing kula wastani Widowati nggih. Oh nika. Endi? Nika ingkang ngagem nika mekak nila. Nah, niki kuwi Widowati. kleru. Lho. Kuwi ngawur. Jalaran ujaring para winasis Widowati menika piyantunipun lembah manah alus klecam-klecem kalem sumeh ngoten. Wong nyandra kaya ngono iki kabeh wong kuwi ya kaya ngono. Nanging benten katon sumlorot cahyane ngoten lho. Tak kandhani ya. Yen kowe kepengin sumur lan aku iki wong tuane. Kae jenenge Widaningrat. Oh, Widaningrat niki. Widaningrat. Ning kula anggap Widowati jalaran Wida niku pethingan, Wati niku putri. Dados putri pethingan. Ha nggih leres niku Widowati. Lho sik, saupama iki. Nggih. Saupama putraku gelem dhaup kelawan anakmu. Nadyanto iki dudu Widowati. Kowe apa gelem napa? Wah, mboten. Pun boten piye to? Mboten nampik. Oh. Kula saged nglamar Widaningrat nggih. Mboten menapa-napa. Ora kudu Widowati. Mboten. Oh, bagus. Kudune ngono, putraku ki akeh kok. Widowati Saiki ingkang biru menika. Widowati ingkang biru. Iki meneh. Dudu iki dudu Lho, Widowati. kula nggih luput. Kleru kuwi. Iki sing sesilih Widaning Tias. Widaning Tias. Lah aku ngapalke nganti angel lho, anak 6 iki akeh lho. Widaning juru sungging kadipaten kok ya iso mleset ngono nggih. Oh, dadi ngertimu saka Juru Sungging Inggih. Kadipaten Inggih. anggone nyungging Widowati kuwi Menika saemper kelawan Widyaning Tias. kula Widaning Tias. Saiki ngene, Bune. Kados pundi Kang Mas Takonono Adipati? putramu si Widaningrat gelem ora dhaup karo anake si Hendra Kusuma. Nggih Widaningrat. Ora tak ambali meneh. Iki mau sliramu bakal dipundhut garwa dadi putra mantune. Sinten kala mau Kang Mas? Hendra Kusuma. Indra Kusuma. Nggih. Piye? Sliramu gelem apa ora? Nggih kula purun Kanjeng Rama. Bejamu. Kang Mas Adipati piye to? Apa wis mbok Itu. pikir tenan? Lakon Jejodohan duwe kuwi mantu. Lakon anu duwe lho. mantu. Kudu dipikir kanthi ati kang wening. Dinggo sak lawase lho. Tenan kuwi kowe gelem
Tenan Kanjeng Ibu. Tenan kuwi. Saestu mriku Kang Mas Lah Adipati. iya to aja dipeksa, aja dipenggak. Wong pancen gelem ya gelem ngono. Ya, Nggih, mbok menawi sampun. Indra Kusuma. janipun. Nggih, dawuh dalem. wis dadi bejamu yen to ing mengkone putraku si Widaning Rat iki bakal dhaup kelawan anakmu. Jenenge sapa anakmu? Anak kula Lali. Hendra Yulianto. Wis. Wong tak takoni putramu kok sajak kaget ki ono apa? Putra kula nggih mboten namung setunggal, dados kula nggih lali ngapalke anak cacah 7 niku. Oh, lali. ngono ya. Ya. Orane ya. ngono Hendra Kusuma. Anak Lah, gawan anakmu sing jenenge Janu kae wis gedhe apa urung? Walah, wah niku tesih alit. Oh, isih cilik, tak kira sing mbok lamarke kuwi. Oh sanes, niku putra pembajeng kula. Hendra Ya. Anto niku wae. Saiki Adipati Nggih, dawuh timbalan. sapa mau Salokapura, Broto Manggala. Brata Manggala. Iki dudu Widawati. Sanes Widowati. Nah iki Widaning Tias. Oh, Tetep ngayunke Widawati apa Widyaning Tias ya. nggih niku mawon nggih purun. Lah, wonten sunggengan niku. Oh, saka rumah Bareng sakit tekan wong nggone kok miyar lumpuh piyur TKT. Nggih to. Karepe saka kadipaten kuwi arep dhaup kalawan sapa kok banjur sak karepe Lah dhewe. nek kumamen wonten baten menika pasuryanipun Widyaning. Lha apa dupe sandangane padha-padha biru banjur kowe gelem ngono apa? Napa menawi kleresan menika. Ya, saiki aku sing nari ya, Bune. Monggo Kang Mas Adipati. Daning Tias. Nggih Kanjeng Rama. Nah, pun Rama lak wis dawuh kelawan kowe lan putra-putra kabeh. Ora urunga mengko mesti bakal palakrama. Lah banjur palakrama entuk sapa? Nah, saiki dicocok-cocoke. Den karo iki. Iki ora kanggo putramu to? Oh, mboten. Menika titian pribadi mangkenipun. Aja sembrono lho. Aja sembrono lho. Garwa Prameswari wonten kadipaten. Dipun Oke. ngaten. Piye, Nger? Inggih Kanjeng Rama, kula purun Kanjeng Rama. Purun. Kowe do ngece. Jo aku. Kowe do ngece aku. Ngece. Ora kok kowe iki ngopo to? Wes sik to. Gegeder Wis mbok pikir tenan, Nger. Inggih Kanjeng Rama. Sababe apa kok kowe nganti gelem? Pancen menika idam-idamaning manah kula Kanjeng Rama. Idam-idammu sing kepiye to, Nger? Ingkang gagah lan ageng Kanjeng Rama. Wah. Pajeblok dadaku. Gagah gede dhuwur pas. Putraku iki nadyan putri yo gagah gede dhuwur. Menika trep nggih. Coba jumeneng ngatekon, Nger. Ampun mengke kula pekeh panjenengan sampun. Lho piye to ora apa-apa sun lilane kok. Sampun monggo pinerake mawon. Waduh mireng mawon sampun. Wah, kados anguk-anguk lawange swarga. Kebejan. Awake dhewe iki kebejan. Gak mati apa piye? Anguk-anguk ora sida mati ngono. Oh. Piye ta ya? Ah. Garis siji iki. Ah, ngaten sinuwun. Oh, piye? Kepareng matur. Reneng wigatos kula sampun buntas. Lah, kok Anggen kesusu kula nglamaraken wae anak iki arep kula. ngopo? Mane kepareng kula badhe nyuwun pamit pados dinten laku. ingkang prayogi. Oh, lah kok semanten kesusu iki wae. kula inggih Lah iki urung entuk pawangsulan kabeh kok. Apun kersane niku Adipati Keng Selapura. Oh, ya wis. Iki pas sewakan ki durung rampung. Yen ngono ing ilani. Oh, ngaten. Nggih, nggih kula badhe Ya wis. nyambangaken joli jempono. Ya, enten ana dina Kang Prayoga Nggih, bekti bakal kula para sepah Kanjeng Rama. Ya. Bekti kula besan kula. Nyuwun pamit. Besan. Sampun kalih ingkang pikantuk jodoh. Puji syukur. Yang Adipati. Kula dereng dipun taros. Nggen Oh. putra. Oh. Persis tunggal niku lho Kang Mas Adipati kados pundi? Ki sajak ana dayok Kakang Patih. Iya. Ben semene luwih dhisik ya. Iya. Apa arep dipurbalus dik? Nggih, prayogit pun purba langkung remi. Ya. Takonono saka ngendi ya? Nuli ngestaken dawuh.
Monggo dhisik. Yen tak waspadakake kuwi dudu kawula ing Kraton Purwacarita. Banjur kuwi sapa wani miyak pasewakan agung ana ing Purwacarita? Jenengmu sapa lan saka ngendi? Inggih kepareng matur Gusti Patih. Kula menika sandiem saking dusun Gedangan. Tasih wewengkon tlatahing Purwacarita. Mbok Gusti Patih sandi. inggih. Ana kawigaten. Nggih. Waleh-waleh menapa sowan kula wonten ing mriki? Kula kumawantun sowan boten dipun timbali nggih. Awratipun dipun tangisi anak kula pun Joko Kendhil menika supados nglamar putra panjenengan dalem Jeng Adipati nyuwun pangapunten. Ya wis, yen ngono sampun sewetara. Sinuwun. Menika wonten sowanipun Mbok Sandiem saking dusun Gedangan. Badhe matur piyambak wonten ngarsa sampean dalem sinuwun. Monggo. Capet-capet aku mau midanget. Arep ngelamar. Inggih, Jeng Adipati. Ya, sik semene sawetara ya Mbok Sadiem. Iki ana bab sing kudu tak rampungake dhisik iki. Siji iki. Kanjeng Adipati Purba Gurdhanagara. Oh, Gurdhanagara. Atas kesupen to. Saiki kawiwitan saka putraku si Widosari. Inggih kados pundi Kanjeng Rama? Ana Adipati gagah pideksa ngelamar salah siji antarane putra-putraku. Gelem ora? Pundhut garwa iki gelem ora? Menika wau lak punten dalem sewu lho Kanjeng Rama. Apa? Menawi mboten klentu menika wau Kepiye? ajeng ngayonaken Yayi Widowati mekaten to? Iya, Iya, pancen pancen bener. bener. Dadi Bar dados kula nggih mboten purun lho Kanjeng oh, Rama. rehne sing dituju ki Widowati, kowe ora gelem. Inggih. Upama sing dituju kowe? Pripun? Upama sing dituju kuwi kowe gelem apa ora wong ayu? Menawi kula mboten purun kian Kanjeng Rama. Ra yo padha wae. Mboten bagus. Saiki Kanjeng putraku Rama. sing pembarep Widaningsih. Piye, Nduk? Kula Rama. Piye? Gelem ora tuntut karo-karo iki? Sawangan sik Enggal lho. matura. Lho, brengose lho. Disawang luwih dhisik Lho, pideksa lho. netrane menteleng. Sugih Mas Ngerti, Pak? Raja Brana. Kula dereng purun Rama. Lho. Ora gelem. Lah ngopo kok ora gelem ki? Kula dereng srek. Ya wis, ora dipeksa. Pun Rama ki ra seneng meksa kok. Saiki putraku Widyastuti Ningrum. Nggih dawuh dalem Rama. Piye, Nduk? Gelem apa ora dawuh karo Adipati Nagara. Nagara? Mboten Kanjeng Rama. Mboten. Mboten. Sebabe Tenang apa, kuwi. Nduk? Lah kula menika tasih alit, kula tasih kepengin lajengaken anggen kula ngangsu kawruh Rama. Oh, sih kepengin sinau. Ya sampun dipun beksa Ngenteni mengko yen wis lulus, wis rampung. Mangke tak kula Ya, mboten bagus. ringsangipun. Pancen sing dituju dudu kowe kok, Nduk. Dudu kowe nanging adimu si Widowati. Lah, nika Widowati. Sik sareh. Widowati, Widowati. Inggih Kanjeng Rama. bocah ayu, ragilku. Ki. Nalendra utawa Adipati kabeh iki mau jan-jane sing dituju ki Widowati. Ya kowe, Nduk. Gelem apa ora iki? Njaluk apa-apa tak turuti. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama lan Iya. Kanjeng Ibu. Iya, Iya, Mas. piye? Ora Kula apa-apa. dereng purun Kanjeng Rama. Duh. Mboten Loh, dipun. durung Sampun gelem. dipun peksa lho Kang Mas. Aja dipeksa. Mboten purun lho menika. Kudu sareh. Nggih, kula tenggo. Pancen yen pancen Nggih. dudu jodhone aja dipeksa. Nggih, nggih Ewadene yen Rama. pancen putraku tresna kelawan kowe, ora usah ngenteni dina-dina mesti seneng kaya si Widaning Tias karo Widaning Nggih. Ratu mau. Nggih.